Minggu esuk atus prepot kas tipis ning resepsimu nyakseni ijab kabul kowe ro bojomu statusku biyen pacar saiki tamu undangan kelangan kowe aku oleh ijol prasmana. Ya, berkata Linda. Ya, biyen pacar rasane bingung isih ra percaya dalam sasi wingi aku isih pacarmu jebul saiki ono wong liya rada sedih pengen nangis tapi kok wagu awale indah kini berantakan kabeh cerita mbok rampungi nganggo undangan aku gagah teko ning resepsinan kowe sesandingan tak tinggal nyanyi dangdutan aku ngerti yen atiku mung tok nggo rekreasi aku sadar ku relakan walaupun sedikit ambiar minggu esok atus propot kang tipis ning resepsimu nyakseni ijab kabul kowe ro bojomu statusku biyen pacar saiki tamu undangan kelangan kowe aku oleh ijol prasmana aku rumangsa rong iso nyenengke tuntut urip enak ora kuat sanggane laku taunan dadi ra ono gunane tiwas sayang dadi ra penak atine reti-reti aku nampani undangan ono jenengmu aku bingung ra karuan biyen pacar saiki aku dadi mantan dadi sesimu pas munggah ning pelaminan aku ngerti yen atiku mung tok nggo rekreasi aku sadar ku relakan walaupun sedikit ambiar minggu esok atus propot kang tipis ning resepsimu nyakseni ijab kabul kowe ro bojomu statusku biyen pacar saiki tamu undangan kelangan kowe aku oleh ijol prasmana aku rumangsa rong iso nyenengke tuntut urip enak ora kuat sanggane laku taunan dadi ra ono gunane tiwas sayang dadi ra penak atine reti-reti aku nampani undangan